Mulane ulama iku ora omong, kudu omong terus. Mergo wong terus sadar. Ya kathah yang melarat sadar, Mas Agus berarti kula jenengan dihisab. Kula nek esuk nggih ngopi rokok, dal kula melarat. Ya buka-buka ora. Wis pokoke kena rokok niati ngilangi stresmu. Ya iku ngibadah. Mergo kena stres yo ngel-ngelo wong. Alhamdulillah, berarti halal ya halal. Repot, melarat kok nyang hukum. Cuma kenapa saya harus ngomong ini beda ini sadar nak kaji be rokok itu larang rokok. Padahal nak wong lanang ngopi di selera sing 3 kilo dalanin kok kuatir ning kawasan istrine to. Iku malah piro iku. Ngopine misale 3.000, senengane ning kawasan sing 3 kilo 4 kilo. Bayangno sing wong saleh lah ora usah ning gone mbok-mbokan sing wong saleh lah. Berarti jarake nak kopine 3.000, rokoke 5.000 wis 8.000 jarak kilone entek bensin 2.000. Berarti setiap hari iku dekne buat duit piro? 10.000. Wah, iku kaji plus-plus ya. Nah, sampeyan takoki pangeran, "Kenapa ora kelar kaji?" Melarat Gusti. Jek hitungem sing mbok nggo ora jelas iku entek piro. Lho Nabi pangeran ngitung per miskola dzarrah lho, semua sithik wae ono hitungane. Meriang sampeyan. Dadi sing kena hisab ra haji ku kabeh. Lha ngono mlane nek wong larat Jumatan kudu saf awal kan ya. Mergo wakhijul fuqara wal masakin. Nah, masalahnya sing sugih ya kaji pisan. Mlane sing Jumatan niku nek sing sugih Jumatan wis serepot iku dadi. Paham ya dadi kula suwun wong munafik aja geman mbok cap saiki. Misale wonten tiyang bodoni kula ya aja cap munafik. Kula sering ngelingno kiai-kiai. Aja geman pepeh kita kiai iku nak dibodoni terus nganggep wong sing bodoni iku munafik. Mergo kita ora jelas bener. Nggih ora jelas napa? Bener. Lah nek ora jelas bener berarti sing bodoni ya ora jelas munafik. Wis kita iku piye zaman akhir. Mulane bener Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika dia ditipu orang terus ada penggemar beliau marah-marah mau membunuh orang yang menipu Abu Bakar. Jawab Abu Bakar, "Laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Hanya Nabi nak sing bodoni dadi munafik. Nak sing bodoni aku ora dadi munafik. Wis biasa wae. Jadi kamane jangan ada pengadilan ekstrim koyok pengadilan zaman wong bodoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi mesti bener. Bukannya Abu Bakar bener ya bener, tapi tensinya ndak sampai orang boleh dibunuh karena bodoni sinten Abu Bakar. Omongane nak kados Sayyidina Utsman, kelasé duyo yo piye iki jajal. Wah, ono eman bodoni kok ping pindho, aman. Bodoni pertama wong nguyuh ning jero masjid. Bodoni kedua Utsman sing dituthuk. Tapi ya bareng wong ape ngadili Nu'aiman eling Kanjeng Nabi zaman sugeng nyifati Nu'aiman aja geman nglaknati caiku fa innahu yuhibbu wa rasulullah. Lha kula di kisah nyata tangga kula akad sing kerja teng Malaysia. Niku suatu saat di kapal yang jurusan Malaysia itu hari Jumat ada Jumatan. Tangga kula sing ora termasuk salat Jumatan. Ana beberapa Cina gitu sing protes, wong kapale wong akeh dienggo Jumatan. Lha iku dijotosi sing Cina. Sing jotosi wong ora Jumatan. Tak takok, lha kira Jumatan jotos lho kula nak Jumatan mboten Gus, tapi nek ana ngenyek Jumatan ra trimo piye gitu. Ya tenang e jawabe ngono gak beban. Lho ki ora Jumatan kok ngamuk. Nggih kula nak Jumatan mboten ate Gus, tapi nek ana ngenyek Jumatan. Jadi kiai duniane ngoten niku teng Jawa Timur ana wong ra salat, ana kiai dipisoi ngamuk. Di Pasuruan tuh pernah ada kejadian begini, ini kisah nyata. Mbah Hamid Pasuruan kan masyhur di Pasuruan. Ada 3 orang mabuk. Mabuk itu tukaran, 3 pemabuk itu tukaran gara-gara apa? Di rumah itu ada fotonya Mbah Hamid. Lah si yang Sohibul Bait itu muni ngene. Ya apa rek aja mabuk nang kene, sungkan Mbah Hamid. Sing sitok muni, gak apa-apa mau foto tok. Lho iku tukaran. Padha pemabuke. Mau perkara fotone Mbah Hamid iki piye jajal. Sing misal nganti kudu perkara. Lho kowe padha mabuke kok tukaran perkara khilaf. Piye iki jajal. Lho sing nyucup kula kuwi tiyang ra salat. Mula nek bodho tamu kula kuwi wong tato-tatonan. Lho iku ora tau salat kok sowan. Kula nak idola tetep kiai Gus, tapi aja kon salat. Tapi aja kon salat Gus. Wes. Payah. Urung-urung wis ngenyang ya waduh. Wah ora ono iki kita ora ero. Anggere model Islam ngeten iki bandingane pira-pira rasukan pendeta ngoten mawon terus.
Dalile bel. Dadi sing sitok muni ra enak cak wong ana fotone Mbah Hamid. Sing sitok muni walah wong foto wae. Ketika dilecehkan wong foto wae iku dijotosi mbek kancane. Piye gitu. Paham? Kita tidak pernah tahu. Dia masih menyimpan mahabbah nih gue, menyimpan takzim. Cuma sing parah Jawa Timur yang ngono. Tekan sampai tobok sowan kiai. Jadi nak bar sowan kiai ku tobok entuk. Akhirnya ya repot. Ya semacam-macam. Tapi ini kalau namung cerita, ben kita kumpul wong zaman akhir piye kabeh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane dawuh Ma'ruf Al-Qarhi, Ma'ruf Al-Qarhi termasuk wali senior ngendikane mangqala fil yaumi salasa marrat Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad kutiba minal abdal. Wong sing sedina ndongakno Allahumma arham ummata Muhammad sedina ping 3 iku kutiba minal abdal, ditulis termasuk wali napa? Abdal. Dan abu angen-angen gitu. Sampeyan saiki tak hitung. Mboten iki sing sok suci ben do khusyuk ben do tobat. Saiki wong Jawa iku misale Islam pinten persen? Nak teng statistik Islam pinten persen? Anggap ae 80 nggih. Pinten? 80. 80 iku ngitung wong fasik to ora? Ngitung kan? Sing soleh tok paling 10%. Umpama sing fasik ora Islam. Saiki diwalik, umpama sing fasik ra Islam, Islam ora mung 10%. Kowe iso gak pede ning masjid, pede ning gone majelis taklim, umpama jumlahe mu kita pede ning masjid, pede pengajian piye wae mergo jumlahe 80%. Sing 80% iki ya fasik tapi ora anti jamaah, ora anti masjid, ora anti pengajian. Berarti sebagian keamanan kita itu bergantung 80% sing fasik. Tapi coba jero-jero niku mau kula cerita. Mulane ora ana wali sing anti wong Islam mboten. Nggih nak fasik butuh ditakzir kok zaman Nabi ditakzir. Mulane kados Habib Al-Haddad Ratibul Haddad wonten aslahallahu umural muslimin sarafa wa syarrul mu'dhin. Niku ngekspresekno donga wa maslih ummata Muhammad. Kula nu nak pas tahajud, pas puncake tahajud, donga kula namung niku tok. Allahumma arham ummata Muhammad wa tajawaz an ummati Muhammad wa aslih ummata Muhammad. Mergo kula sadar Islam yang di Papua enggak ada perannya Bahak, Islam yang di Kalimantan, di Jakarta, di Uni Soviet, Islam yang di Uzbekistan, Islam yang di Australia. Banyak Islam yang tanpa campur tangan kita. Wong kita tengok-tengok ning ngene kecangkeman kabeh wong mbok salahno. Satu donga aman kan assalamu alayna wa ibadillahis sholihin. Saleh ku macam-macam, ana saleh minimal, pokoke era kafir iku saleh. Ana saleh ideal ya muslim ya apik, ya sedekah, sono sedengan. Ya sedekah gelem ngrasani wong gelem. Semacam-macam lah. Ya semacam-macam. Jenenge saleh ya kelas ringan, kelas berat, ya ana kelas mene kan. Mulane adna saleh iku pokoke ora nyirikno Allah Subhanahu wa taala. Ini penting sangat kita qarab ila Allah. Kula suwun jenengan harus mencintai umatnya Nabi. Mulane Ratib Al-Haddad dungane aslahallahu umural muslimin sarafa wa syarrul mu'dhin. Iku nak dalam bahasa wong alim muni muslimin iku berarti wong Islam awam. Mergo nak wong Islam terpelajar jenenge mukminin. Tapi ning donga iku aslahallahu umural muslimin sarafa wa syarrul mu'dhin. Lah kita saiki iku hasud-hasutan. Dan termasuk kula urip kula barokah perkara niku kula niku seneng mbek umat Nabi. Nah, kula kerja iku wis ketemu wong kelompok macam-macam. Mau bolak-balik kula kelompok semacam-macam wis. Kula sering ditakoki kiai-kiai. Gus kancane jenengan Islam kok macam-macam. Gak Islame padha, nabine padha, Nabi Muhammad. Tapi kelompoke macam-macam. Ya macam-macam cara kowe iku sempit. Kok ora tau tak takokno nabine cek Nabi Muhammad. Lah maceme ning ndi wong pangerane padha rasule. Padha. Paling beda gendera ormas ya iku pesen desainer iso gampang. Seneng ale kok perkara gendera.